cerita jaman cilikanku. Kan yo poso-poso ngene iki to bolo. Kan kon traweh to karo bu karo pak. Kuwi ra traweh bolo. Mana tuku long ki bolo. Ngunekke ning samping omahe wong. Diseneni pindah ning sawah. Pindah ning sawah. Lah, ning kono ki dar-dor ngono bolo. Padha wae ning kono ya seneni uang bolo. Soale apa? Ganggu. Jalan iki mbeling kok bolo. Saiki wis gedhe wis ora. Diujet mlayu ketipleng ngono.